ing dalem gegawenane Gusti Allah. Khalqi makhluk, kita harus mikir tentang apa yang telah diciptakan Allah. Dengan kita berpikir itulah nanti kita akan mendapatkan satu energi, dan energi itu dijadikan kita sebagai maisatu dunia, kebutuhan dunia. Contoh ono gunung, dipikir apa manfaatnya gunung iku. Aku yakin di dalam gunung iku ono kandungan-kandungan yang bermanfaat bagi jenengan. Laut apa manfaatnya? Mikir. Lah yang bisa mikir niki adalah orang-orang yang berakal. Akhirnya dengan makhluk-makhluk ciptaane Allah itu, Islam memberikan barometer di dalam hukum, namanya hukum syar'i. Hukum yang berijtihad, tidak boleh bertolak belakang dengan akal. Akhirnya dikatakan yang bisa berpikir orang-orang yang berakal. Makhluk yang berakal berarti manusia. Yang tujuannya itu adalah untuk bisa memberikan manfaat. Akhirnya sampai zaman sakniki biyen niku sepeda pancal teko kayu, terus gelem mikir, akhirnya teko macam-macam sepeda motor ono mesine iso mlaku dhewe. Dhisik gak ono pesawat. Atas ilmu wa 'allama adamal asma, dengan ilmunya Allah dia pikir dan lain sebagainya, akhirnya ya apa ya amri ono kendaraan sing lewat awang-awang. Lah iku pikir. Tapi satu poin terusnya, wala tafakkaru fi dzatillah fi dzatihi. Ojo kok pikir urusan zat iku. Terus iku dikonekno ambek mengapa saya mengajarkan atau menerangkan tentang zat Allah iki. Gak dong nggih. Mboten dong. Amri dong, ngerti dong nggih? Ternyata itu yang menegaskan bukan akal yang buat mikir, hati. Nyun sewu nek sampean gawe mikir iku akal iki yang berdasarkan logika, nyun sewu mesti pedot saraf sampean. Gendeng. Lu estu tidak mampu. Sebab ngene, banyak di antara makhluk iki ciptaane Allah yang menurut akal itu tidak bisa diterima. Karena tidak logika. Tapi kita harus ingat, Allah mempunyai sifat wajib, mokhal, juga punya sifat jaiz. Dengan sifat jaiz itulah Allah menciptakan sesuatu walaupun akal ini belum bisa menerima. Lewatlah perkara-perkara yang dibawa Rasulullah yang disebut mukjizat. Lewatlah perkara-perkara yang terjadi panjenengan ketika saat jenengan tidur mimpi meripat merem opo-oko yo ketok. Waktu mimpi saged dipikir cara akal? Mboten saged. Jenengan tilem meripat merem, ngimpi dikejar-kejar wong gendeng. Sampeyan kok iso ngomong kejar wong gendeng? Mergake ketok wong dalam mimpi. Padahal meripat merem. Aku yakin jenengan belayu. Nek dikejar-kejar rondo siji maneh. Yo apa lho nggih? Bener melayu tapi melayune melayu moro. Beda maneh. Ngapunten sekedar intermezzo mawon, cek mboten sepaneng nggih. Wis. Ternyata maksud
wala tafakkaru kuwi ojo mikir sira kabeh dengan akalmu tentang fidatillah ing dalam zati Allah, tetapi kuwi mikira nanggone zati kelawan angen-angen hati. Nek umpami mboten ngoten, apa gunane surat Ikhlas? Qul huwallahu ahad, tentang ahad iku mboten saged jenengan cernane akal, Pak, tapi di hati. Loh, di sini loh Pak maksudnya itu. Paham nggih? Sekali lagi kula emutno, kula gak kepingin sok jenengan iki nek wis nampa dasar ilmu tauhid, pengembangan ilmu tauhid yang saya ambilkan dari Muqabbalah fi kitab Syarhul Hikam sarai Syekh Ibnu Athaillah, jenengan gendeng kula mboten kepingin. Gendenge sebab akal sampean iku salah sijine urate pedhot, mboten kepingin. Isoke mboten teng mriku sing dampen sing sampean damel angen-angen adalah hati. Sebab iman iku nggone ning ati. Manggone ning ati. Dadi roh iki mengke digawa iman nang Allah iki mangke sagete makrifat. Iman wong Jawa ngarani rasa. Dadi kok iso ketemu Allah tumpahan roh utawa iman. Iman iso ihsan iku ya apa? Kan dalam agama Islam kan ada 3 tahap. Islam, iman, ihsan. Ya apa sekiranya jenengan ihsan dhisik sadurunge jenengan kali kula niki mangkat utawa kondur sangka dening donya. Nggih, teng mriku menawi wonten tambahan keterangan iki para sepuh monggo, atau menawi wonten sing dereng saged diterima nggih monggo. Kula status kula seneng dialog daripada debat. Inggih. Nuwun sewu Yai. Nggih. Atas ayat ingkang jenengan maos pamangkana hadil a'ma bahwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila. Nomor kalih antak buddha ka'annaka tarahu fa illam taru fa innahu yarab. Niku a'ma di situ a'ma. Apa kita buta melihat apa? Kalau kita lihat di dalam tafsir Jalalain, kok di sana termasuk buta syariat. Mohon penjelasan. Ngeten. Di dalam surah Al-Imran ayat 7 iku Allah dawuh isi kandungan Al-Qur'anul Karim setiap per ayat itu mempunyai tafsir. Yang tafsir ini pertama yang bersifatkan muhakkamah. Sampeyan percaya sing gak kelunting ning gunung sing ngongkon Allah? Nek ati sampeyan delok Allah, aku yakin jenengan mboten nyalahno sikil sing nyamplak wau. Gitu ya. Akhirnya jenengan gak ada rasa loro ati terhadap PT Anyar. Nggih. Nek ndelok Allah. Tapi nek gak ndelok Allah ati iki, nek ndelok wonge mesti ngomong deladap bae. Lah ngoten nggih. Akhirnya boleh geding-gedingan. Pun. Muhakamah maksudnya muhakamah itu tafsir yang jelas. Dikatakan jelas secara syar'i. Akhirnya muncullah beberapa tafsir, ada Jalalain, ada Munir, ada Mundir dan lain sebagainya. Dan itu sudah benar.
sebagai kita hidup pedoman ketika saat di dunia, supaya hablum minan nas iki terbangun. Satu. Nomor dua, bersifatkan mutasyabihah. Iki tentang gaib, ya. Tafsir yang menerangkan tentang khusus perkara gaib. Nah, iki makan perkara sing jelas, ya, secara syar'i. Terus di dalam ayat itu dikatakan barang siapa yang hatinya condong hanya memakai tafsir mutasyabihat, maka cenderung tersesat. Memakai hatinya condong mengikuti tafsir mutasyabihat, iki rentan akan tersesat. Sebab apa? Sebab yang panjenengan pakai iku adalah lewat mikiri akal, bukan hati. Sederhana mawon, ngeten. Jenengan iki melaku pengen ketemu Allah, tapi ngelmu belum paham. Iki rentan tersesat. Logikane, tak kasih contoh. Saya babar belas tidak paham sama sekali tentang ilmu elektro untuk membetulkan radio rusak. Nggak ada belas. Jenengan tui, son, tolong dandanono radioku rusak. Wis 2 wulan gak muni. Embuh asale ya apa? Asale dhisik tuku nyar muni, iki gak muni blas. Baterai tak ganti yo sik panggah gak muni, tetep gak muni. Kakek kudu. Saged dadi, Pak? Boten. Kula nekat. Mungkin iki bae gelang-gelange tak kewanti gelang-gelang. Iki bae diodone tak genti diodone. Iki bae trafone tak genti trafone. Nyodere ya keliru. Min ambek plus yo gak ero, min dele plus dele. Wis mari jeret tak leboni listrik, Pak. Jung. Gak metu suarane malah metu beluk. Iki namanya gambaran saya tersesat. Ngapunten nggih. Ngapunten. Tapi Allah iku yang mempunyai sifat jais. Wenang. Gak tahu belajar ilmu tauhid, ilmu tasawuf, ilmu hakikat, ati sok makrifat. Wenang mboten Allah. Wenang. Saya tadi nyontohaken kula dadan radio iku miturut tatanan pandang sudut ilmiah. Gak iso nek ngono. Akal, ngoten nggih? Secara akal. Tapi Allah nggih wenang. Ngersakake menghendaki satu hambanya tanpa belajar secara syar'i yang diterima akal, dia bisa makrifat Allah. Bisa. Allah bisa mengajari terhadap hamba yang dikehendaki di luar akal. Saged mawon. Dan itu wenangi Allah. Allah iku berhak nglebokno surga jenengan senajana undang-undange miturut aturan ilmu kula ahli maksiat. Allah wenang gak nglebokno kula nang ngene surga? Mestine nek miturut undang-undang saya harus masuk neraka. Tapi Allah berkehendak lain. Dilebokne ning surga. Sinten sing iso ndadati protesi Allah?
Sinten sing iso ndadati kehendak Allah? Maksud kula, protes model kaya apa kita nggak akan bisa. Tapi aku yakin ada alasan tersendiri mengapa Abu Nawas dilebokno surga. Nggih. Ngapunten. Itu karena sifat jaiznya Allah. Walaupun malaikat protes tetap gak iso ndadati. Sejarah ketika Allah wa idz qala lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Sinten malaikat sing iso merotes terus ndadati kehendak Allah? Gak iso. Wis. Sapa sing atinya condong mengikuti tafsir mutasabihat, ya, iki bersifatan gaib. Sebab wa ma ya'lamu ta'wilahu illallah. Yang tahu takwilane ayat mutasabihat itu hanya Allah. Ngapunten ikang kata, ini ada kaitannya sarujuk dengan ayat yang mengatakan Muhammad jangan kau jelaskan tentang roh. Tak ngaten nggih? Karena roh iku urusaku. Ngaten nggih? Nek jenengan ningali kula iku ngapunten dari segi fisik gak iso ndelok Allah sing nglimputi aku, mesti jenengan nuduh yen sing nyampekno iki mukhlason. Padahal mukhlason iku kira-kira tanpa pengendaliane Allah saged ta kula niki ngomong. Coba ayo diangen-angen. Kula dhisik orang pertama sing protes. Dateng mursyid kula orang yang jelasno perkara iki. Karena ayatnya sudah jelas. Muhammad jangan kau bahas roh iku, sebab roh iku urusan. Ternyata maksudnya kalau kita melihat Muhammadnya itu makhluk, delok makhluke gak iso diterima akal wak. Tabrakan ambek ayat iki. Padahal maksud mutasabihat teng mriku adalah di dalam diri Muhammad huwal awwalu wal akhiru wal dhahiru wal batin, ada Allah ndak? Iso Muhammad iku jelasno tanpa ada Allah. Ngapunten nggih? Ayo diangen-angen maneh. Kula dibiyen protes. Nang abah nang embah protes. Mereka dereng cethoe. Protes. Tapi mbok diangen-angen, oh iya bener. Artine boleh jenengan iki mengikuti hati condong ke mutasabihat lamuno jenengan iki nggawa kitabe tafsire iki yang disebut Al-Qur'anul Qadim. Ayo golek ana sak donya Al-Qur'anul Qadim ning toko gak ketemu. Boten kepanggih. Sebab iku dideleh Allah bil muqaddasi tua. Dideleh Allah di lembah yang disucikan. Siapapun gak bisa menyentuh. Jangankan kita, malaikat, apa maneh iblis jin gak bisa. Hanya Allah. Mangkane ayate wa ma ya'lamu ta'wilah. Ta'wilahu illallah. Wa ma ya'lamu lan ora ana sing ngerti ta'wilahu ing artine tafsirane takwilane mutasabihat iku illallah kecuali Allah. Sehingga apa jenengan nek nyekel Quran nek duweni kadas cilik kadas gede gak oleh nyekel ana kono. Hati siapapun manakala masih ada selain Allah tidak akan pernah tahu dan memegang Al-Qur'anul
qadim. Disendir ning saire Gus Dur. Al-Qur'anul qadim wahyu minulya tanpa dinulis iso diwo. Gitu. Ya gak dong cah, gak ono tulisane kok iso diwaca. Akal wis gak mampu. Sebab perkara sing diwaca kudu ono harus ada tulisannya. Lho iki lho gak ono tulisane iso diwaca piye? Diterusno siire. Iku wejangan guru was kita sangka dene apa persoalan sing didokno nafsu ya isine donya, bukan was kita iku tahu yang akan terjadi, bukan. Waspada beliau itu, iki ana kepentingan nafsu ngajimu son iki son, atimu sik pengen diwahno wong, atimu sik pengen diceluk mursyid, diceluk guru, iku ono nafsu. Loh, beliau iku waspada dengan hal ini. Awakmu cek disebut wong ahli tahqiq, iki nafsu. Awakmu sik pengen dipuja nang padha-padha menungso, iki ya nafsu. Iki pelajaran sing dereng saged diterima utawi dereng nate diajarno golongan kita di lho Pak ya. Ngapunten. Dereng kita temukan di situ. Berarti nafsu niku halus nggodhone nggih. Gak kasar-kasar tok sing ana lokalisasi, gak kasar-kasar tok nyolong barange wong, gak kasar-kasar tok sing ngilokne wong, sing ngrasani wong, sing gak iku tok. Hek kene ya ana nafsu. Berangkat nanti son ngaji. Wong liya gak ero, atiku aku ngaji tak luas nih tutuk Jawa Tengah. Ben pengikutku tambah akeh, ben sing muja tambah gede. Kul innama ana basarum mislukum. Rasulullah sudah mewanti-wanti. Hei umatku, ojo pisan-pisan awakmu nyembah muja-muji menyang aku, tapi muja-mujio nyembah menyang sapa sing tak puja, sing tak puji, sing tak sembah, yaiku wa huwa Allahu Ta'ala. Itulah Allah Subhanahu. Iki pendidikan asli dari Rasulullah. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun. Gusti Rasulullah iku kei contoh. Gak jelasno tok. Beliau mengawali kasih contoh. Wabot lho Pak, kasih contoh. Nggih. Kula raos Pak Estu sekali lagi amrat abot kula nyampe niki Estu mergae sing kula rasa sing kula alami sepanjang 22 tahun niki. Apa yang terjadi mboten pisan pindho wis dadi segonjangan, penuh cacian, hinaan. Tapi tetap saya belajar apa yang pernah dialami Rasulullah di dalam kaum Taif. Saya tidak akan pernah menyalahkan bagi umat yang tidak eksis. Karena apa? Karena singgahi ngono ya Gusti Allah. Udah, akhirnya hati saya tidak ada masalah. Ngapunten, asine wabot Pak, panas. Ibarat geni nek tak julno ya kobong, nek tak kegem ya krasa panas. Tapi karena ini perintah, apapun alasannya dan apapun resikonya tetap kami sampaikan. Ingatlah, semata-mata illal balagul mubin. Saya hanya menyampaikan itu. Wis ndi mang? Apa mang rek? Oh ya mutasabihat. Jadi boleh mengikuti ini. Hati tersebut bila mana sudah nyata
Al-Qur'anul Qadimnya. Ngapunten niki terlalu mriko lho nggih, tapi gak apa-apa. Gawe pengenalan mawon. Sing penting dasar kita pertama ndandani syahadat. Carane ya apa mengke amri syahadat sampean iki tidak hanya diucap di lisan benar asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah, tindakan roh itu juga seiring dengan apa tindakan jasad. Tak duduno titik ae. Engko nek wis dasar tauhid mantun, sampean iki ana perintah. Perintah iku rupa uzlah utawa zuhud. Di dalam zuhud iku lho engko sampean iki tirakat birriyadati wal azkar. Sing mengke tak duduhno tak jabarno carane riyadhah dan zikir sing untuk sampai suluk usul nang Allah bagaimana. Otomatis mengke ono istilah baiat. Ya, istilah baiat. Lah baiat ini bukan seperti ada yang di thariqah. Baiat di dalam hakikat adalah menyambungkan tali roh datang Allah yang sempat keputus oleh nafsu lewat kesenangan dunia. Setelah itu baru jenengan iki njogo taline roh iki nang Allah, amri gak pedhot ya apa. Faqadis tamusaka bil urwatil wuthqa lam fisamala laha. Endi taline Allah? Ya itulah yang dimaksud zikir. Endi sing dimaksud zikir? Hati sadar dan menyadari lewat iman atau rasa bahwasanya hidup yang meliputi segenap alam itu wujudnya Allah. Mengki ditapno ning kono. Penak Pak. Urip sampe nambah aku ning donya gak kupuh. Estu ditekakno perkara gak enak mboten langsung gusar. Ikilah engko akan munculnya terbangunnya sabar, munculnya terbangunnya ikhlas mriku. Dadi jembar ati sampean mengki niku nek jenengan kersa. Pun. Terus kedua napa Mang? Kula supe. Oh iya, iku bentuk aplikasi ihsan ya. Nek kamu tidak merasa bahwasanya tidak bisa merasa bahwasanya awakmu diwasi Allah terus, iku minimal awakmu wis kudu merasa bahwasanya ngene, nek awakmu gak iso merasa adanya Allah dalam dirimu utawa sing gerakno awakmu lewat gerakno awakmu kudu ngrasa nek diawasi Allah. Niku merasa iku nggone ning ndi to? Mosok ning akal. Lah mboten to? Di hati to. Di hati. Iman nyun sewu, Pak. Jasad sak njero jasad iki ana ruh utawa saya katakan hati, kolbun. Di dalam kolbun itu ada iman. Iman muncul karena dua faktor. Siji ada Rasul, loro ada petunjuk yang dibawa Rasul. Nah, iman niki akan jadi ihsan apabila sampai membuktikan iman. Tadi saya katakan hati sampai percaya iman itu karena ada dua faktor. Ada yang disebut Rasul utawa wong sing aweh kabar, loro ono kabar. Rasulullah Muhammad pertama yang dibawa Muhammad itu adalah Al-Qur'an sebagai kabar yang menyatakan bahwasanya Allah itu Rabbi wa Rabbukum, Tuhanku ya Tuhanmu. Akhirnya jenengan muncul iman, ya percaya Allah iku jari Nabi Muhammad iku pangeran kita. Oke. Iman itu akan ihsan manakala ada pembuktian. Buktine iman iki dadi ihsan wa amilu
sholihah. Loh, ketika saat praktek iman menuju ihsan, di sini Allah akan memasang nur, cahaya, yang tujuannya untuk menerangi perjalanan ruh terhadap Allah. Lah, nur itu didapatkan dari apa? Nur itu didapatkan dari genset penggerak. Lah, iku iso penggerak nek diwenehi minyak zaitun utawa solar. Diesel diumetno, ana solare muni, nggerakno dinamo akhirnya jadi cahaya. Surat An-Nur ayat 35. Nurun ala nurin yahdi laili nuri mayyasha. Iku keterangane wonten mriku. Artine apa penggerake sampean wa amilus sholihah bentuk uzlah mengke. Minyak zaitune apa? Minyak zaitune adalah ilmu. Ilmu ingkang dipahamno niki. Akhirnya kok ngetokno nur, cahaya, nurullah. Itu untuk memadangi jagate ati sampean ketika saat roh berangkat solo nuju wusul datang Allah. Dalam rangka masuk di dalam makom musyahadah, yaitu makom ma'rifatullah. Nek gak dipadangi nur ora iso. Makanya di ihsan, keterangan ihsan iki di syariat ngeten. Ngapunten ya. Nek kuwi gak iso ngerasa melihat Allah, bisa melihat Allah, ngerasa nek awakmu iku didelok Gusti Allah. Makanya tadi saya katakan makrifat sing paling ndek-ndekan TK ya sing ngoten kuwi. Cuman untuk nggerakno rasa iku ya apa carane? Nek nggerakno genset ya apa carane? Ya kudu ono minyake lah. Gak sampean kei solar sampean umut-umutno tok. Bokok sampak sampean kemeng ya gak iso muni genset iki. Ngertos? Jenengan laku uzlah solo jarene dulurku sing ana thariqah. Nek gak dibekali ilmu hakikat mohal kita bisa wusul. Niki pengalaman kula lho ya, kula tak cerita pengalaman kula dhewe. Kula niki nyuwun sewu Mbah Yi ya, gonta-ganti thariqah. Nyuwun sepura sing akeh. Hanya dari sini kepingin maneh mukobalah sini, mukobalah kini. Bahasa maksud kula apa salah saya niku cari mukobalah. Mukobalah iku apa sih? Cara apa salah aku golek guru sing saakeh-akehe? Nek menurut kula nggih mboten napa-napa. Sing penting gak oleh nyalahno, ngoten lho. Gak oleh nyalano guru siji lan sijine. Iki nek menurut prinsip kula lho ya. Referensi iku boleh, mukobalah boleh, tapi aku gak oleh nyalano siji lan sijine. Kula niki cara thariqah wis bolak-balik. Bukane gonta-ganti terus ngalih rene nyalahno iki gak bener mboten lho ya. Mukobalah, bahasa kula mukobalah. Ternyata di situ kami belum menemukan yang namanya adzikru fi sirril asror. Saya hanya menemukan adzikru jahr kalih siri. Ternyata iki menurut pengalaman kula nggih, pengalaman kula. Aku hanya melakukan jahr kalih sir niku kula niku jebule ada di muka syafah. Bertemulah para nabi, bertemulah para rasul, bertemulah para jin, bertemulah para malaikat. Bahkan nyuwun sewu bertemu kula tahu dadi dukun Mbah Yi, tahu dadi dukun nomor togel ngene. Jujur mawon. Togel niki lho, Pak. Tahun 2000. Tahun 2000 Yi. Nanti kula dadi dukun togel.
Naudzubillah ya. Karena niku wonten mukasyafah. Dhisik niku setiap tamu teko kan tujuannya macam-macam nggih. Lho Gusti Allah wis nene gambaran. Gambaran apa karep sing digawa. Ya. Jadi sing khawatir kabar yang diberikan pada saya, oh wong iki njaluk togel, oh wong iki njaluk karep dodol omah cendang payu, oh wong iki nambakno anake. Lah ngoten nggih. Ngoten niku sadurunge diomong pun kula omong. Kira-kira jenengan gak wedi ya? Mesti sampai nuduh, loh waline Allah. Lah ngoten nggih. Padahal tarkib definisi kekasih Allah. Inna auliya'a la khaufun alaihim walahum yahzanun. Gak menyentuh mukasyafah belas. Mun kula sik wedi ya. Wedine gak sampean sangoni. Sampean moro. Anu Gus, alhamdulillah. Matur suwun nggih, tanah kula pun pajeng. Nyun sewu kula nggih biyen niku bekene dukun lurah kula niki. Ngerti dukun lurah? Ana wong nyalokno tak jamin dadi. Nek wani jawab sandingane. Kertas sandingane. Tebusane. Saimut kula enggak pernah gagal. Masalahnya apa ning kono dikai kabar. Jenengan kali kula saderenge nampa takdir kan ana kodhok dhisik ta ya. Utawa iradah. Iradah niku tak busek. Nek takdir gak kena diubah lho nggih. Apa takdir itu? Qadar gak kena diubah. Qadar sesuatu yang sudah iku takdir. Nek durung terjadi iku qada. Utawa iradah iku saged diubah. Contoh iradah iku kekarepan. Jenengan wau teko omah duwe kekarepan ngaji. Oh saiki wae ngaji. Lah ngoten nggih. Kekarepan ning ati sampean iku minangka tulisan. Wujude kekarepan iku dijemeno takdir, sampean iku nek wis tutuk kene berarti tak iki gak iso diubah. Tapi waktu ning omah mang iso diubah karep mang. Wis gak wis udan. Lah ngeten nggih, wis gak wis tahlilan. Wis gak wis anakku nangis sae. Wis gak wis. Loh, iku berarti dirubah. Iradah kodok iku iso diubah, nek takdir gak mboten saged. Lah niki kudu paham. Lah ngono iku tak busek. Misale takdire kekarepane kodoki kono si A. Lah berhubung si B iku jagoku. Tak busek niki sing tulisane iki. Malaikat gak kira keliru. Tulisane B padahal asale A. Takdire dadi B. Bondoku mek situk tok wedi. Wis sampean buka nang ngene kitab Mambaul Hikmah lak lengkap. Biyen cah. Berarti kaya ngono iku sak temene kula niki cara roh iku sik kufur nang Allah. Duduk kekasih Allah kula, duduk waline Allah. Umume wong mengatakan waline Allah iku nek roh perkara sing jange terjadi. Mboten. Qur'ane jawabe la khaufun alaihim walahum yahzan. Ora ana barang wedi, ora ana barang kuatir apa sing jange kate diwehke Gusti Allah. Mati lah arep diwehke to. Aku sik wedi ya mriku. Oh dudu. Hadi kula ngrumangsane nyuwun sewu. Kula ngresiki perkara mukasyafah niki jujur hampir 1 tahun muda. Telanjang bulat kula. Jujur mawon kula mantan wong gendeng. Sampeyan takon masyarakat kula. Lho estu niki. Bener tamu kelasan biyen tau ngono, sampeyan takon. Cek gak kaget tak kandhani sampean saiki
bae krung kabar ngono pertanyaan lah ngono nggih ya. Iya ta, aku tahu belajar nang wong gendeng bulian. Terserah. Kalem kados tiyang adus nok nggone njero jeding niku lho. Tapi manuk kula mboten enten. Kula putul. Sampak sakniki. Mboten gadah manuk kula. Gak percaya tak bukakno. Tak bukakno ning jero kamar mawon. Ojo iki. Dadi mboten gadah. Yen dikon medhot Sebab sumber sing paling sulit kita mematikan syahwatul farji. Nggih. Syahwatul farji. Nek syahwat itu kesenangan toh. Kesenangan gak di duwe ala gampang. Tapi nek situ bapakne toha iku ndangak-ndangak sampean ya apa? Wis ta, telek ah. Aku tobat moh tobat saiki mari kanggo menepo. Lho nggih lho. Paling sulit niku. Lah, dibiri ku carane satu-satunya. Ngoten. Ngapunten ya. Memang perintah Allah ngoten kados pundi. Terus Gus apa gak iso cukul kaya kuku. Lah ngoten. Wis aku gak iso jawab aku. Gak iso jawab. Kok tutukku nusirek ngomongnya. Ya Allah. Ngapunten Bu estu ngapunten Kang Kadah ya, pun ngapunten. Nah terus apa mangsi dibahas lali aku sampaan. Iksan nggih. Iksan ya, Iksan. Jadi nggih ngapunten Kang Kadah. Apa keterangan-keterangan sing sampak dumugi teng mriku pasti jenengan akan akan ngalami mungkin. Jadi mukasyafa itu bukan hal tujuan, bukan. Ketika saat saya bertoriko mencari muqabalah, bukan berarti saya menyalahkan boten. Saya cuma satu, mencari sirul asror. Temriku toh. Sebab sirul asror, hanya sirul asror lah yang akan menjadi kunci satu-satunya ruh ini bisa sampai ke musyahadah. Boten teng mukasyafa. Sebab makom kan ono telu, mukhadharah, mukasyafah, musyahadah. Mukhadharah niki am niki dunya niki. Lah nek mukasyafah ghaib, mutasabihat. Lah musyahadah iku kerajaane Allah. Aku takok, jenengan iki roh kembali wa inna ilaihi rajiun nang nggone mukasyafah apa musyahadah? Musyahadah. Sudah diterangkan ning Quran besok iku setelah dina kiamat ana proses jenenge dina kebangkitan. Setelah itu dina penghisapan. Setelah itu dina di mana jenengan dikon nguwat siratal mustaqim untuk menuju al jannah atau an-nar. Gini ki sing kula maksud al jannah adalah musyahadah. Jadi ning Quran yang dijelaskan miturut tafsir muhakamah sudah jelas besok niku. Lah sekarang mutasabihatnya bagaimana? Ya ini. Terus tadi ada pertanyaan yang buta miturut tafsir Jalalain itu adalah buta dari ilmu syariah. Itu miturut muhakamah sudah benar. Bagaimana sampean iku iso salat bener secara syariat nek mboten dingelmoni. Salat iku secara syariat nek gak sampean elmoni saged salat ta sampean? Tadi bener, mboten saged. Berarti buta dari ilmu syariah. Sekarang bagaimana as-shalah tidak yang bersifatkan tidak jawareh, tidak jasad. Ibadah sing bukan jawareh, bukan jasad, sing ibadah kang bangsa qalbiyah, hati utara yang bagaimana? Salat itu besok kita habis menerangkan tentang syahadat kemudian salat. Jadi sudah benar yang disebut akma buta itu secara tafsir Jalalain di situ dikatakan
buta dari ilmu pengetahuan tentang hukum syariat. Sebab nek buta tentang itu sampean gak iso bener ibadah jawarehnya ini gak iso bener. Iso-iso sampean bangun masjid imamane ngadep ngetan. Enggak ngerti ilmune. Salat zuhur dadi 2 rakaat, enggak ngerti ilmune. Rusak tambahan. Lah, tapi akma di sini secara pandangan kacamata hakikat mutasyabihat adalah butanya mata hati. Sebab mata zahir iki digawe melihat zahir dunya saisine, mata batin ainul basyirah damel nyekseni nyawang Gusti Allah lewat iman iku. Nggih. Wonten boleh? Mangqala fit dunya yarahu bi ainihi fadzalika jindikun. Lah itu bagaimana? Pun sampean terjemahno cara Jawane niku wau. Man utai saben wong yara man utai saben kala sing ngomong fit dunya ing dalem donya yarahu ningali Allah bi ainihi kelan mripat dorone wong. Fadzalika mongko teke wong zindikun dadi kafir zindik. Sampean nek ndelok dawuh sing dawuhi iku mang sampean iku nyawang wongi, gak mungkin sampean iso nyawang Allah. Koyok ngene iki justru sampean iku akan dihitopi sebagai kafir zindik. Nyun sewu. Disebut kafir itu kan perbuatan sampean iki kalih kula menyekutukan Allah. Sehingga jenengan kali kula disebut musyrik wong musyrik. Lah musyrik itu wonge perbuatane syirik. Syirik niku ana kalane syirik jali, ana syirik khafi. Iki wonge jenenge musyrikin. Miturut pandangan hakikat, tatkala kita melihat dan meyakini yang menyampaikan itu selain Allah, yang berperan selain Allah, kita kelebu golongan. Tapi secara syar'i tidak. Karena apa? Syar'i memandang dari sudut makhluk. Oh, sing ngoceh iku manuk. Oh, sing ngomong iku makhluk. Oh, sing ngene sedaya makhluk. Syar'i gak apa-apa. Sehingga di dalam syar'i tidak kelebu golongan boten. Cuman ketika kita tarik dari si hakikat, hakikat itu apa? Asli nih, padha mbek ngene, sampai delok ayang-ayang iki nggih. Ayang-ayang iki syariat. Makhluk. Tolong sampai delok ayang-ayange punya sifat obah mboten? Punya. Nek delok ayang-ayang lho. Dunia saisine sing nyiptakno sapa? Allah toh. Nek kita melihat selain Allah, pasti menuduh dan meyakini punya gerak. Yang bergerak. Paham nggih? Terus ayang-ayang ini bisa goyang-goyang ini karena ada yang memiliki. Goyang asli nih. Hakikat tangan kula syariat ayang-ayang.
Tak takoni, sing duwe goyang sapa? Tangan kula utawa Allah. Sing duweni af'al kabeh sak jagat sinten? Nek kita melihat dari syariat, ya makhluk sebab digoyangno diobahno Allah. Tapi nek kita melihat aslinya, iku af'alullah. Makanya secara hakikat kalau kita memandang dari sisi orangnya, kita klebu iki. Syiriknya syirik jali. Akhirnya disebut mang kafir apa? Zindik ya. Kafir zindik. Wis bahasanya terserah. Tapi masih kelebu iki. Tapi syariat tidak. Menurut syariat mboten. Wong nyatane iku sing ngoceh manuk kok. Sebab ndelok manike. Lah, secara hakikat iku ndelok asline, nek manuk iki gak ana Allah ning kono. Wong Allah iku nyun sewu Pak, gak butuh tempat tapi di mana-mana dan di mana-mana. Gak bertempat dan tidak beruang, ngono lho. Duduk beruang hayawan itu duduk ya. Termasuk yang melimputi dalam dan luar manuk tersebut. Nek iku Allah gak eneng kuno isa amara ngoceh. Boten saged. Lah, hakikat memandang dari itu. Terus kita tidak apabila memandang dari si hakikat kok umpama nyun sewu. Oke wis mandang Allah. Mangkan sik mandang makhluke, kita mandang Allah. Oh sing ngucap iku Allah. Tapi di dalam hati masih ada nama aku makhluk sing nyawang anane Allah lewat rasa. Iku ya sik termasuk jenenge syirik khafi yang halus. Merga isih ana loro. Namanya ahad gak oleh loro, kudu tunggal. Caranya ya apa? Nanti kita lakukan uzlah. Ngapunten, waduh ilmune kok ruwet Gus. Kok sanjake wabot ngono. Kok wis tambah bingung aku. Sekali lagi saya katakan, nanti jenengan nek wis paham tahap-tahap, aku yakin bleng mboten ruwet maneh. Nggih. Nek niki memang nyane pertanyaan niki jawaban niku kelasnya dhuwur. Artinya sudah sampai pada babakan ma'rifat padahal kita masih membahas dimi ngoten lho ya. Heeh. Nggih. Wonten beli monggo. Sampun nggih ngapunten ingkang kathah mbok bilih niku wau terlalu lama dan lain sebagainya. Maunya sih kula cepet-cepet mawon oleh karena si ono pertanyaan nggih mohon maaf nggih ngapunten ingkang kathah nggih. Nggih monggo kita tutup sarana doa mudah-mudahan dadi ilmu ingkang manfaat. Lahumul Fatihah.